Ja, dann muss ich nicht. Warte mal. So, ja, dann geht mir ein Schild für dich. Frage ich auch jemanden. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أبا. يعطى. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى نفعنا به بعلم في الدارين آمين. وقال توسب أبو رضي صبر الله عنه قال عندك صبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندك أنا كان النبي إذا أتى نالكاني تكو. Ahadakum ing salah jenis sira kabeh khatimu sapa khatimi ahad oleh teko bitu ami kelawan gawa panganane ahad. Nalika ne khatim datang kepada ahad kelawan gawa panganane ahad. Maka fal yujlisu moko becik nglungguhna sapa ahad ing khatim. Jak lungguh mangan bareng, jak lungguh mangan bareng. Fal yujlis moko becik nglungguhna sapa ahad ing khatim wal yakul becik mangan sapa khatim. Wailam waliyakulam becik mangana sebuah khadim ma'ahu sertane akhad. Nek orang ngono ya kei. Failam yafal mukulaman uragawi sebuah akhad. Uragi ngelungguna khadim untuk dijak mangan bareng. Ya fal yunawil mongko becik ngelungna utam aringi sebuah akhad. Fal yunawil becik ngelungna utam aringi sebuah akhad. Uing khadim lukumatan ingsa puluhan ya kei sitik. Sangka pangaran mau. Nek orang tidak lugu makan bareng ya kayak isi dek sepuluhan tapi rawa firi wetir dalam sisi ida kafa nalikan nyukupi ahat aku mengisalah sini siro kafe mamluku sabab budaya akad nyukupi sun atau ami eng agawi panganane akad nalikane budaya akad nyukupi masak panganane akad fakafahu mongko nyukupi sopo mamluk hu ing akad fakafa mongko nyukupi sapa mamluk ing akad karo ing panase toam mamluknya budae oleh masa sampai kepanasan akad ora kepanasan karo ing panase toam wa munataulan masakote toam masakote mangak masak panganan iku wa munataulan masakote toam wa qorobalan nyuguhna sapa mamluk wakar roba dari baleni fakafa mongko nyukupi sapa mamluk ing akad kaharo ing panas itu am ana dalam masakat itu am masakat itu am mongko roba lanyukuno sapa mamluk hu ing to am ilahi marang akad ya fal yujlis mongko becik nglungguhna sapa akad hu ing mamluk wali akul becik mangano wali akul fal yujlis mongko becik nglungguhna sapa akad hu ing mamluk wali akul becik mangan sapa akad mau serta ni mamluk. Fa'ilam ya fa'al mengkulamun ora gawe sapa akad. Fa'al yunawil mengko becik ngelung paring uta ngelungno. Fa'al mengko becik paring uta ngelungno sapa akad u ing mamluk. Auli akhud uta becik ngalap sapa. Auli akhud uta becik ngalap. Sapa mengkono-mengkono. Akad. Aklatan ing sak panganan utawa sak puluhan fal yurawigha fal yurawigha auli aku to becik ngalap sapa akad akratane sak panganan utawa sak puluhan fal yurawigha mongko becik nyampur sapa mengkon-mengkono akad ha ing aklatan wa salin cara kanjeng nabi biatihi kelawan asane kanjeng nabi maksude fal yurawega piye maksude nyamane nyampur
anu ya. Fal yurawwigha. Fiyati wal yadu afiyati wal yakul kul hadihi. Fal yurawwigha maka pecek nyampuro lengo. Fal yurawwigha maka pecek nyampuro lengo sapa akhat ha ing aklah. Jadi maksudnya sak pangan iki dicampur lengo ya dicampur anu lawah. Sak puluhan iki dicampuri lawah. Dicampuri lawah. Aja cuma segethok, jadi dicampuri lawah cara ning. Fal yurawi muga cek nyampuro nyampuri lengo sapa akad ha ing aklah. Dicampur lengo maksud lengo iku ya dicampuri lawah. Wa salan isaro sapa Kanjeng Nabi biati kalasane Kanjeng Nabi wal yadok lan becik nyeleno sapa akad ing aklah fiati ing dalam tangane mamluk wal yaqul lan becik ngucap sapa akad wal yaqul becik ngucap sapa akad ngucap kul hadhihi kul mangono sira hadhi ingke aklah pangan pangan wal yaqul becik ngucap sapa akad kul mangano sira wal yaqul becik ngucap sapa akad kul mangano sira hadhi ingke aklah wa taqala mancing ala salmana ing atase Kiai Salman, sapa rajulun sapa wong lanang, wawa kali utai Salman. Iku yu ajinu. Iku yu ajinu. Ngadoni. Ngadoni roti sapa Salman. Dadi ana rajul masuk ke rumahnya Pak Kiai Salman, waktu itu sedang ngadoni roti. Mulek roti masak roti, ngadoni roti sapa Salman. Faqala mongko matur sapa rajul ya Aba Abdillah Pak Abu Abdillah mau te obah te kyu acinu. Faqala mongko dawuh sapa Salman ba'atna ngutus sapa kita al khatimah ing khatim fi syughlin dalam suci penggawean. Khatimku wis tak utus nglakoni suatu pekerjaan fakarina mongko sengit sapa kita ana jwae to ngumpulno kita ali ngase khatim amal ini penggawe loro. Iku penggawe syugulin karo penggawe ngadoni roti. Jadi mau tak dobeli to penggawe ini. Jadi ngadoni roti tak cekel dhewe. Khotimku tak perintah untuk ngelakoni suatu pekerjaan. Amaleni fakarina muka sengis sabuk itu anak jemain tong bolong kita oleh ngasih khotim. Amaleni pekerjaan lo. Wakola dawa kanya Nabi SAW manu tesabani wong kanati koono. Indah ikun telan sandiki manjariyatun. Sopo wadon amat faso naha. Mongko ngrasa sapa manha ing jariya wasan bagus sapa man ilahe marang jariya setelah ngono tuma atakal kar merdeka ana sapa manha ing jariya berarti merdeka ana sirabi dhewe tuma atakal kar merdeka ana sapa manha ing jariya watazawa jalan ngrabi sapa man lan ngrabi sapa manha ing jariya fadzalika lahu ajroni fadzalika mongko utai sunah wasana ilahe tuma atakoha watazawa jalan lahu kutiman ajrone iku ganjaran loro dadi oleh ganjaran loro. Dadi majikan duwe jariah terus dikreksa jariahe dibagusi terus dimerdekakno terus dikawin dhewe. Maka ganjarane dobel. Dikiasna karo iku. Ustad duwe murid. Wedok diulang sing apik sampai pinter terus dirabi dhewe. Ganjaran loro. Dikiasna karo iku ganjaran loro. Wakot kola teman-teman dawa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kulukum ra'in, kulukum mutais kabeh sira kabeh. Kulukum mutais kabeh sira kabeh ra'in iku wong kang angon, wa kulukum mutais kabeh sira kabeh iku mas'ulun iku ditakoni an ra'yati sing panggonane kulukum. An ra'yati sing panggonane kulukum. Fajumlatu, wis, fajumlatu hakil mamluki mangkote jumlahe hae. Budak. Iku ayu syarikahu fitu mati ayu syarikaiku yento nyekutokno sopo sayid hu ing mamluk fitu mati hi ing dalem fitu mati wakiswati fitu mati ing dalem panganane sayid wakiswati ing panganane sayid dari jumlah ibadah yang harus di dilakukan oleh sayid ialah sayid nyekutokno mamluk ing dalem panganane lan penganggune ya timbangan ya dijak duwe mai penganggu apa ya kudu dikai sesuai karo penganggone sayyid wala yukalifu lan ora merti-merti sapa sayyid ing mamluk faqata qati ing sanduri kekuatane mamluk
wala yanzuran orang ningali sapa sayyid ilahi marang mamluk bi anil kibri kelawan peninggal gumede wal istiro ilan ngino wa yafula ing tengepura sapa sayyid anzal diseng kesalahan mamluk wa tafakkaru lan mikir-mikir sapa sayyid inda ghadabihi nalikane muring-muringe sayyid alihi ngatasé mamluk biafatihi mikir-mikir biafati kelawan kesalahane sayyid dhewe obijine utawa kelawan ya natonine sayyid fi maasihi ing dalam kira permaksiati sayyid wajinati lan jinayati utawa natonine sayyid alhaqila ngasahe Allah taala. Jadi nalikane sayyid muring-muring kepada mamluknya mergo duwe kesalahan sama mamluk, maka sayyid itu supaya mikir-mikir tentang kesalahane dhewe, kesalahane sayyid dhewe lan jinayati sayyid, di mana sayyid melakukan maksiat lan jinayat terhadap Allah taala. Jadi awake dhewe yang disalah kepada Allah. Nalikane mamluknya itu salah terus api diuring-uring, maka supaya mikir aku dhewe ya duwe kesalahan terhadap Allah. Wa taksirihi lan ing dalem pepekane sayyid fi taati ing dalem taat marang Allah. Ma'ana qudratullah sertane saat temene kuasane Allah ngasih sayyid faqad qudratihi faqad qudriku ing dalem sandure kuasane sayyid, padahal kuasane Allah terhadap sayyid melebihi kuasane sayyid terhadap budake. Nanti akhirnya nek sayyid iku mikir tentang kesalahane awake terhadap Allah, maka oleh situ muring-muring kepada mamluknya ketika dia api muring-muring mergo mamluke di kesalahan. Warawan cerita sahabat Fudhalah tu Fudhalah bin Ubaid anak Nabi ya, cerita istri kanya Nabi SAW kalau ada kanya Nabi. Salah satun la yus'alu anhum. Salah satun utawi wong telu. Salah satun utawi wong telu la yus'alu ikuradi takoni anhum sahabat salasa. Rajulun nomor siji wong lanang faraka kang ninggalna sapa rajul al jamaata ing jamaah. Wa rajulun nomor loro wong lanang aso kamase sapa rajul imam mau ing imame rajul. Famata mengko mati sapa rajul asen kali maksiat. Falaisalu mengko ora ditakoni anhum ma sapa rajul ora iso ditakokno tentang kesalahane itu. Nah, tentang kesalahane iku besar ora iso ditakokno. Falaisalu mengko ora ditakokaken sapa anhum saking mengkono-mengkono rojul farokal jamaah lan rojul aso imamahu. Ini pun berkuat banget ke dini salai, serasa ditakono sapiro salai. Nomor telu amratun anu watun gak bakal gaib. Ana ninggalan imroah sabo zaujuha, sabo bujul anang imroah. Wakat kafat menyukupi sabo zaudha ing imroah. Muknata dunya ing ingon dunyo. Wa imro'ah sing wis dicukupi dening zautnya, terus zautnya tepak lunga dadakan ifata barojat mongko metu sapa imro'ah badhe ing dalan sabadane ghoba anha zaujua wis dicukupi segala macam dening bojo lanange, barang sing lanang lunga dia metu ning jaba terus kenal-kenal ning gone wong lanang liya. Lah iku ya salah ora kena ditakoni kesalahane banget gedene salah. Falaisalu mengko ora ditakoni ana sapa imro'ah. Wa salasatun laisalu anhum. Wa salasatun lan utawi wong telu iku laisalu iku ora ditakoni anhum sapa salasa. Lan ana wong telu sing ora iso ditakoni tentang kesalahane pokoke banget gedene lah. Rajulun siji wong lanang yunazi'u kang ngeroyok sapa rajul Allah ing Allah ridau ing selendange Allah. Walidau te selendange Allah al-kibra'i gumedhe. Wa izarahu lan ngeroyok ing sarunge Allah. Wa izaru al-izu ya. Wa izaru lan utahi sarunge Allah iku al-izu iku mulya. Dadi wong sing wong telu sing ora iso ditakokno tentang kesalahane mergo banget gedene yaiku wong sing takabur lan ngerasa mulia, di mana takabur dan ngerasa mulia itu adalah sifatnya Allah. Selendangnya Allah adalah gumede takabur lan sarungnya Allah adalah izu mulia. Nomor loro warajulan wong lanang fi syakin
ing dalem mamang minallah sing Allah wa qanu ten lan putus asa mirahmatillah sing rahmate Allah wong sing mamang pada Allah dan putus asa sing rahmate Allah iki ya ora iso ditakokno tentang dosane perkara banget gedhe ini. Tama sempurna apa kita wa tabi subah kita kemertilan atau keramai kekancan wal mu'asyarat ilan tato keramani mu'asyarat serawung ma'asana fil khulki serta nebiro biro pandani makhluk kita wa tabi uzlah utai kita mertilan nebiro tato keramani uzlah mencil wawa utai kita wa tabi uzlah ikal kitab usati sekitar kanwar nemin rupil adati sayang seperempati kitab ikhya kemertilan nebiro biro pengadatan Minggu tu bi ikhya ulumuddin sanging pira-pira kitab ikhya ulumuddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sekai puji kulai kagungan Allah alazi kang azam kang wis ngagungna sapa. Lazi Allah anikmata ing nikmat ngagungna Allah taala ngagungna nikmat ala khairati khalqihi ing atase bagusi makhluk Allah wasofati lan selirane Allah lan selirane Allah. Oleh Allah ngagungna nikmat pada bagusi makhluk lan selirane Allah sing diselir sing dipilih dening Allah iki. Bi an sarafa gambar entong engkono sapa Allah. Himame pirabro himame, impirabro himae. Himame pirabro himae ki radhi khalqi wa sifatihi. Dienggono himae mereka oleh Allah ilamu anasi dienggono marang aring marang Allah. Wa azzala lan ngakehna sapa Allah khadzam bagiane ki radhi khalqi wa sifatihi. Langgakehna sapa Allah makane sapa Allah hadzaim bagiane kiratu kalki waswatihi minat taladzuzi saking rasa lezat bi musyahadati ali kelawan seni pira-pira nikmate Allah wa azamati lan kaagungane Allah wa rawaha asrarohum bi munajatihi lan ngepenakno sapa Allah asrarohum ing pira-pira isi ati ini asrarikum ma'in tawat alaiha kulubuhum merkoro singka simpen dining ati asrarikum pira-pira isi ati ini khairati khulkihi ngepenano Allah marang isi ati ini khairati khulkihi bimunajati kelawan munajat marang Allah wa mulatofatihi lan bimunajati kelawan munajat marang Allah wa mulatofatihi lan ya munajat marang Allah ngolah falutun ngolah solasan maksudnya munajat ngolah solasan kaya suami istri saling cumbu rayu maksudnya munajat wa mulatawat lan munajat bareng Allah wa haqara lan ngremehna sapa Allah fi kulubihim ing dalam pira-pira atine khirati khalqihi ngremeno anadzro ini ngali ilamate dunya marang bondo kesenangan dunya wa zarotialan kembangi dunya jadi Allah ngremeno ningali marang bondo kesenangan dunya ing dalam hati ini mereka jadi hati ini mereka itu menganggap remeh kepada mata dunya zarotia hatta itabato bi uzratihi sehingga bi uzrati kulumantu yat al khujubu an majari fikratihi khata itabato sehingga ngerasa penak ngerasa seneng kata tak batas singgung rasa kepenak bi uzlatihi kelawan uzlah kelawan Allah sapa sing rasa kepenak ngrasa seneng kuluman sekabene wong tuwiat kang dilempit al-khujub pira-pira hijab an majari fikrati sanging pira-pira panggonan mlakune pikirane man fasa nasa mongko amri aring sapa kuluman bimutolati subuhati wajihi kelawan ningali pira-pira nure wajahe Allah taala fil khalwati ing dalam persepene man wasau hasalan ngeroso ngersah bidzalika kelawan mutolati subuhati wajhi
anil unsi wastaukhasa anil unsi bil unsi bil insi wastaukhasa lang rasung gersah sapa kuluman mau bidzalika kelawan mutolati subhati wajihi anil unsi gersah anil unsi sang aring bil insi kelawan manusa wa ingkana min akhasu khosati wa ingkana kali sanajan ono sapa insi manusa min akhasu khosatihi kusnga saing luwe khususe piro-piro min akhasu khosatihi kusnga saing luwe khususe min akhasu khosatihi min akhasu khosatihi kusnga saing luwe khususe piro-piro wong khususe kuluman dadi orang tadi mergo mutola ati suwati wajihi ningali marang nuri wajahe Allah maka dia ngerasa ngeresah dari aring kelawan manusia senajan manusia ini wong sing paling khusus yang paling disenangi dening eman tadi wassalatu tirahmatati ala sayyidina iku mengko-mengko yang ngasih kusti kita rupani Muhammad dan Nabi Muhammad sayyidi ambi yang dati kusti ini pira-pira nabi ini Allah wakhirati hilan lan pilihane lan pira-pira pilihane Allah lan pira-pira pilihane Allah wa ala alihi ngatas pira-pira keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sadatul haqi kang dadi pira-pira gusti ini perkara hak wa imati lan pira-pira imame hak amma batu ana pun intan sabatane kang ditur fa inal nasi mongko sene ketu minusa ikhtilafan apa ikhtilaf ikhtilafan apa perselisihan kasur kang akeh fil uzlati ing dalam masalah uzlah mencil wal mukhalatati lan ing dalam mukholata selawung karo manusia iki ulama ikhtilaf di sing luwi afdol uzla apa ikhtu mukholata mukholata wal mukholata lan selawung wa tafzili idamalan ngutamakno salah jini uzla non mukholata wa tafzili idamalan ngutamakno salah jini uzla mukholata wal ukhwan ngasihkan wane ma'ana kula wakidatin serta nisutunai saban-saban suici minumasimu uzla non mukholata la tamfaku ikuraka pecat obo kula wakidah an gowa ilah sangin piro-piro sandu poyo atau kerusaan sangin piro-piro kerusaan tunafiru kang geteng no atau melayu no po gowa il anha sangin kul wakidah wafaid dan piro-piro faidah tatu kang ajak apa faid ilah yang marang kul wakidah padahal uzlah dan mukholato ini masing-masing tidak lepas dari kerusaan sing geteng no uzlah dan mukholata tadi juga tidak lepas dari faedah sing menarik kepada uzlah dan mukholata tadi ono plus minus lah uzlah ya ono plus minus mukholata serawung karo manusa ya ono plus dan minus wa mailu asal ubati utawi lu utai condonge utawi condonge lu agak kaya pira-pira kawula wazuhati wa mailu asal ubati utai condonge lu agak kaya pira-pira ubat wong sing ahli ibadah wa mailu asal ubati utai condong ila akeh pira-pira sing ahli ibadah wa zuhud pira-pira sing ahli zuhud ila ikhtiaril uzlati iku marang milih uzlah kebanyakan condongnya ubat zuhud adalah milih uzlah daripada mukholatoh wa tafdhiliha lan ngutamakno uzlah diutamakno alal mukholatoh ti ngalahkan yang ngatai serawung karo manusia wa ma utai perkara zakarna kanu tersawa kita hu ima fi kitab isubati in dalam kitab kamar telano kekancan bayani ma zakarna min fadilatil mukholatati keutamaan serawung wal mu'akhoti lan mu'akhoh seduluran wal mu'alafati lan lutut-lututan atau rukun wal mu'alafati lan keutamaan mu'alafah lutut-lututan atau rukun wa madza karna iku ya kadu iku parek-parek apa madza karna yunakizu parek-parek iku yunakizu iku melawani apa madza karna huma ing perkara malakan condong ilahi marang ma al aksaruna sapa luwe akake ubat wa zuhat tadi min ikhtiaril istikhasi bayane milih dewe milih dewe infirat wal khalwatilan milih persepen ya fakas ful gitoi mongkau tim buka tutup anil haki sempur hafi zalika indalem walau mullah ta'ala fi zalika indalem kono uzlalan mukholato utim buka tutup
tutup perkara hak di dalam masalah uzlah dan mukhalathah iku muhimun penting. Wa yasul hasil apa dzalika kasul gitu hasil bi rasmi babe ini kelawan nulis bab luruh kelawan nulis bab luruh albabul awal tiba kang awal fi naqil mazhabi ko ing dalam nukil pira-pira mazhab wal hujjah lan pira-pira hujjah fiha ing dalam mengkono-mengkono uzlah lan mukhalathah ya yang dalam uzlah mukhalathah albabu sani utai bab kana maloro fi kasyul yudha iku yang dalam buka tutup al haqis yang berkara hak fi khasil faidi kelawan ngeringkas pira-pira faidah wal gawa ilan sandu poyo atau kerusaan wal gawa ilan pira-pira sandu poyo atau kerusaan albabul awal utai bakang awal fi nakil madhaib iku yang dalam nukil pira-pira madhaib walakil pira-pira dawuh wa zikri hujajil farikon lan nutur pira-pira hujai golongan loro golongan sing milih uzlah lan golongan sing milih mukhalathah fidzalika ing dalam uzlah lan mukhalathah fidzalika ing dalam uzlah lan mukhalathah amal mazhab ana pun tapi pura-pura mazhab iku faqat ikhtilaf ke teman-teman ikhtilaf sapa nasu ulama fiha ing dalam mengkono-mengkono uzlah lan mukhalathah ataupun mazhab iku ulama khilaf tentang uzlah lan mukhalathah di sing paling afdol iku ulama khilaf wa dzara lan pertelo badal ikhtilaf wa fikla ikhtilaf perselisihan pertelo baina tabi'ina indalah antarane tabi'in ya tabi'in muridnya sahabat itu fadzapa mengko milih ila ikhtiaril uzlati marang milih uzlah wa tafdhiliha lan ngutamano uzlah diutamano mukhalatati ngalake ngati serawung manusa sapa sing milih Sofyan uki Sofyan Atsauri tabi'in ya wa Ibrahim lan ke Ibrahim bin Adam wa Daud lan ke Daud Atoi wa Fudal ke Fudal bin Iyad wa Sulaiman ke Sulaiman Al-Khawas wa Yusuf lan ke Yusuf bin Asbad wa Hudzaifah lan ke Hudzaifah Al-Mar'ashi wa Bishr ke Bishr Al-Khaf iku milih uzlah oleh utama daripada mukhalathah wa qala Daud sabah tabi'in wa kake tabi'in bisti babil mukhalathati kelawan disunnatai serawung serawung karo manusa sing berberat ngono wastik saril ma'arifi lan sunate memperbanyak pira-pira kenalan walikwani pira-pira konco sunat memperbanyak pira-pira kenalan lan pira-pira konco wa ta'alufi lan sunate Allah lutut merti-merti lutut merti-merti rukun wa tahabubi lan tahabub merti-merti seneng ilal mukmin amara pira-pira mukmin wal isti'anati lan jaluk tulung bim klan mukminin jadi kebanyakan tabiin berkata sunati mukhalathah sunati memperbanyak konco lan kenalan sunati merti-merti lutut rukun lan seneng kepada mukminin lan isti'anah klan mukminin fitini ing dalam isti'anah fitini ing dalam agama tahunan krono tahun wali sena telan jaluk tulung bim klan mukmin fitin dalam agama jaluk tulung dalam agama tawuran karena tawun saling tolong tinolongan albi ngasih kebagusan takwa lan takwa wa malan condong ila hadza marang iki istibabil mukhalathah wasiqal ma'arif sawa saidun kiai sa'id bin al musayyab wa syabil munani kiai syafi wa ibn abilan imam ibn abilay la wa syabil imam syabin urwa ibn syubro matlan imam ibn syubro wa syurahin al-imam syurah wa syarikun bin abdillah lan syarik bin abdillah wa ibn uyayna lan imam ibn uyayna wa ibn barq bin barq wa syafi lan imam syafi wa ahmad bin ahmad bin khambal wa jamatan golongan ulama wal masuru anil ulama utawi perkara kang dinukil anil ulama sing ulama minal kalimati bayane pira-pira kalimah pira-pira kalimah sing dinukil dari para ulama iku yang kosimu iku kebagi apa al masur kebagilah kalimatin marang piro-piro kalimah maksud kalimah ya dawuh-dawuh jadi dawuh-dawuh yang dinukil dari ulama itu bagi marang piro-piro kalimat atau dawuh mutlakotin kang mutlak tadi lu kan nudun apa kalimat mutlako alal maili nudun yang ngasih condong ila hadir roya ini marang saya ini pendapat loro pendapat milih mukholato dan pendapat milih uzlah itu wailah kalimatin lan kebagi marang piro-piro kalimah makrunatin kati barengi
Bima kelam perkori suruh kau isyara pema ila ilatil meli malang ilate condong. Kenapa saya condong kepada uzla? Ilate apa? Diterangno. Kenapa saya condong kepada mukulato? Ilate diterangno. Ya, iku falnan kul mau kebaca nukil sapa kita Imam Ghazali al ana indal waktu saiki mutlaqati tilkal kalimati ing pira-pira mutlaqe mengkon-mengkon pira-pira kalimah. Kita nukil sekarang kalimah-kalimah yang mutlak tadi. Inu bayina dari pemertilan kita al mazhabin pira-pira mazhab fiha ing dalam mutlaqati tilkal kalimat. Wa makrunun utai perkara huwa kang utema. Wa kang utema maksud tema itu ya kalimat. Wa malan utai perkara atau kalimah. Wa kang utema makrun iku dibarengi bisikil ilat iklan utur ilat. Iku nuri diku nekakno kita hu ing mahu wa makrunun. Kita tekakno inda ta'arudhi. Nalikane nyinggung. Uta mentokno uta nyinggung. Uta mentokno lilfai gawa ili marang piro-piro. Sadupaya utawa bahaya wal fa'idilan piro-piro fa'idah. Jadi sedangkan kalimah yang dibarengi kanti nutur ilat itu saya terangkan ketika nyinggung atau mintokno bahaya dan faedahe mukholatoh maupun uzlah. Panakulu mangkong ucap sawa kita ngucapie kotru ya teman terlibat no an umar rasanya sawat umar Allah anhu apa anas suni umar kola yudahu umar khudu ngalapa sirokabe bihadikum kelawan bagian sirokabe uzlah disayang uzlah woyo. Melakukan uzlah ngono lho. Aja terus mukholatoh terus. Ya ana sing ana uzlahe lah. Waktu tertentu tiga uzlah. Kudu ngalapo sira kabeh hatikung kan bagian sira kabeh uzlah di sing uzlah. Mencil. Wa qala dawsa Ibnu Sirin, Imam Ibnu Sirin al uzlatu ta uzlah mencil sangko manusa iku ibadah tu niku ibadah. Wa qala dawsa bal fudhil ke fudhil kafa cukup. Billahi muhibban. Wabil Qur'ani munisan wabil mauti wa ila. Kafa cukup. Billahi sapa Allah. Mukiban apane zat kang seneng. Wabil Qur'ani lan cukup kelawan Qur'an munisan apane perkara kang ngaringno. Wabil mauti lan cukup apa kelawan mati wa idzan apane perkara kang paring mauiza dadi cukup. Allah taala iku sebagai mukib dat kang seneng kepada kita supaya kita disenengi Allah wis cukup. Enggak usah disenengi manusa gak paten. Pokoke kita disenengi Allah wis cukup lah. Ora disenengi manusa gak paten jaron. Gak apa-apa. Al-Qur'an cukup sebagai muknis iso ngaringno. Mati cukup sebagai wa'id. Wakila diucapno itakhir ngalap sira Allah ing Allah sahiban. Sira alap sahiban ing kanca. Kowe ngalap kanca marang Allah ya uzlah wae untuk munajat marang Allah. Wadak lan ninggal sira anasa ing manusa janiban kali adoh wis manusa tinggalen ae ganti adoh. Wadak lan ninggal sira anasa ing manusa janiban. Kali adoh. Waqala dawu sapa Rabbi Imam Rabbi Az-Zaitu Az-Zaitu kang ahli zuhud. Waqala dawu sapa Rabbi Imam Rabbi Az-Zaitu kang ahli zuhud dawuh li dawu tamarang ke dawu atoi. Ni mituturi panjenengan ni ingsun. Kala dawuh sapa ke Daud, som poso sira anitunya saing dunya. Kowe poso sanga dunya wacalan dadekno sira fitroka ing bukae sira al akhirat ing akhirat, bukane ning akhirat. Kowe poso sanga dunya bukane ning akhirat. Wa firra lan mlayu sira minanasi saing manusa, firroka klan koyo mlayune sira minal asati saing macan. Berarti uzlah. Ke mlayu sang manusa koyo mlayu sanga macan. Uzlah kan. Wa qala dawsa wal hasan ke Hasan Basri rahimahullah. Kalimatun afaduna minat Taurat. Qona A ibnu Adam fastal. Kalimatun utai pira-pira kalimat afadu kang apal sapa ingsun huna ing kalimatun minat Taurat sing kita Taurat. Utai pira-pira kalimat sing saya apal no dari kita Taurat ikona adawuh qona A ibnu Adam fastalna. Iktazala an-nasa fasalina. Kona atrimo sahabu ibnu Adam, ibnu Adam fasalina mongko semuge sahabu ibnu Adam. Jadi ibnu Adam itu kona a ya iso istaguna semuge ora buta kepada orang lain. Nek ibnu Adam itu terima. Iktazala uzlah sahabu ibnu Adam an-nasa manusa fasalina mongko selamat sahabu ibnu Adam. Ibnu Adam nek gelem uzlah sangka manusa selamat.
Taroka ninggalna sapa Ibnu Adam asyawati propro syahwat. Fasara mengko dadi sapa Ibnu Adam Quran iku merdeka. Ibnu Adam nek ninggalna syahwat ya dadi merdeka. Taroka ninggalna sapa Ibnu Adam al hasad ing hasud. Fa zaharat mengko pertelo. Muru'atu apa sifat muru' Ibnu Adam. Nek Ibnu Adam ora hasud ya pertelo sifat muru'ai keperwiraan sifat muru'ai sebagai keperwiraan Ibnu Adam. Sabar sabar Ibnu Adam kalilan kelawan sithik fata mata amangka seneng-seneng sabar Ibnu Adam utawa wilan kelawan suwe. Ibnu Adam sabar sithik hasilnya iso seneng-seneng sampai suwi. Waqala dawuh sabuhe pun kewuhe bin Al-Wardi. Kewuhe bin Al-Wardi dawuh balakona tumeka nang kita apa nek mata apa sedune hikmah. Iku asyatu azain 10 berapa jus. Tis'atun utawa kang 9. Minha sang asyaratu azain rikmah iku ada 10 juz sing songo. Tisatu tekan songo minha sang asyaratu azain iku fisumti iku indah meneng. Wal asir utai kang nomor 10 utai juz kang nomor 10 iku fi uzrati nasi iku indah uzlah songko menuso. Wakala dosa wa Yusuf kaya Yusuf bin Muslim li alien marang kaya Ali bin Bakar. Dawe bima asbaroka al-wahdah bu gawa utepa suwici-wici asbaro iku nyabar nopo maka ing siro-siro ki Ali al-wadati ngasi ijen ki Ali sampe cek sabare dewi anwe iku kok dewi terus lai cek sabare sampe iku takjub iku ma bu gawa utepa suwici-wici asbaro iku nyabar nopo maka ing siro-wadati ngasi ijen wakot kana temen-temen ono sobo ki Ali lazim iku netepi sobo Ali al-beta yang oma ki Ali selalu ning oma wae gak temet-temetu. Oke Yusuf dawuh oh, sabar sampean ijen terus. Faqala mongko dawuh sapa Ali. Kuntu ana ingsun wa ana. Kali uta ingsun sabun iku jek enom. Asbiru iku sabar ingsun ala asaro ing atase. Perkara kang luwih akeh minangka tinimbang wadah, aku jaman enomku luwih sabar. Marang perkara sing melebihi dari wadah. Jadi jaman enomku aku luwih asbiru sabar ingsun ya. Untuk ana ingsun ana kalu ten sabun iku kang sampun iki jenop. Untuk ana ingsun asbiru iku sabar ingsun. Asbiru sabar ingsun ala tare ing atase perkara kang akeh minat timbang wahda. Dadi aku jaman niku sabar marang perkara sing luweh daripada ijen iki. Kuntu ujali sunnas wala ukalimuhum. Piye luwe sabar luwe marang perkara sing luweh akeh timbang wahda. Kuntu ana ingsun ujali su iku awar lungguh ingsun ana sae manusa aku dhisik. Ya, awar lungguh karo manusa tapi walau kalimulan orang gunemi ing sumu ing nas tapi meneng hewayo. Ora tanggu nemi marang nas. Walau kalimulan orang gunemi ing sumu ing nas. Waqala dosa wa sufyan ke sufyan al-thawri. Hadza waktu sukut. Hadza utaiki waktu. Iku waktu sukuti waktune meneng. Wa mulazamal tul buyut lan netepi marang pira-pira omah. Sawi iki waktu waktune meneng lan netepi pira-pira omah. Ya metu-metu. Menang-menang ya di maskeri ku. Sik menang ora ngomong wae. Waqala lan dawu sahabatum setengah ulama, kuntu ana sapa ingsun fi safinatin. Iku ing dalam perahu. Wa ma'ana lan iku sertane kita syabun utai pemuda. Wa ma'ana sertane kita syabun utai pemuda minal alawiyati sangking kaum Alawiyah. Jadi aku ning perahu bersama kita ana pemuda sangka kaum Alawiyah keturunan Sayyidina Ali. Famakasa mongko meneng sapa sabun pemuda mana sertane kita saban ing dalam masa pitung dalu. Pitung dalu dia meneng ae padahal ya sak perahu gak tau ngomong. Lanas ma ora krung kita la kudu sabun kalaman ing kalah. Pamakasa mengko meneng sapa syabun mana sanatan kita sawan ing dalam waso pitung dalu pitung dino pitung dalu dadi pitung dino pitung dalu meneng terus iki pemuda ora tau ngomong blas lanas ma ora krungu kita la kudu syabun kalaman ing kalam pakul nama kung casa kita la marang syabun ya hadza he iki pemuda kok jamaahna teman-teman ngumpul nang kita sapa Allah Gusti Allah iya kalan iya sira mugi saben awet zaman pitung dino pitung dalu Musa saben awal zaman pitung dina pitung dalu wala naron orang ngawri kita ka ing sira tu khalituna
nyerawungi sapa sira naing kita wala tu kalimlan orang gunemi sira naing kita. Sampean dikumpulno dening Allah karo kita pitung dina pitung dalu, tapi kita ora melihat sampean nyerawung kita, ora tahu sampean gunemi kita. Tak takoni ngono fa insyaallah mengko tandang sapa sabun yaqulu iku ngucap sapa sabun. Qalilul hammilah waladan yamutu wala amrun yuhadiruhu yafutu qadha wa tarasaba wa afada ilma faqoyatu tafarrudu wasukutu. Qalilul hammi utai wong kang sithik sejane la walada ora ana anak iku maujud ya mutu kang mati sapa walad wala amrun wala amrolan ora ana perkara ya yuhadu kang wedi sapa qalilul hammi bu ing amr ya futu kampot apa amat utai wong kan sidik sejane orang duwe anak sing mati orang ana perkara sing diwedeni lan sing pot i kodo iku nekani sapa kolhami wataros soba ing hajat sahajati rindu kodo iku nekani sapa kolhami wataros soba ing hajati rindu wafatil afaitah kolhami sapa kolhami ilman ing ilmu faqoyatu mongko te katoke kolhami iku atafarudu iku dewe wasukutu lan meneng wakala dawe sapa Ibrahim ke Ibrahim anna khoi li rajul marang wong lanang dawe tafakoh belajaro ilmu fakih siro sumak tazil kari-kari uzal siro dikwe belajar fakih dulu kemudian uzlah ojo orang duwe ngilmu terus uzlah iku rapi duwe ngilmu sik duwe ngilmu fakih terus rake uzlah terus yang bener ngono wakadzalan kaya dini mengkono-mengkono Qala Ibrahim Qala dawuh sapa Rabi Imam Rabi bin Khusaimin bin Khusaimin Rabi bin Khusaimin wakilah lan diucapno wis wakilah diucapno jadi wakadzalan kaya dini Qala Ibrahim Qala dawuh sapa Rabi bin Khusaimin wis wakilah diucapno karena ana somalikun kiye Malik itu Imam Malik bin Anas Imam Malik bin Anas iku ya syatu naksani so Malik al janazah ing pura-pura janazah wa ya utulan nili isa wa Malik al mardha ing pura-pura sing loro wa yuti lan paring sapa Malik al ikhwan pura-pura kanca hukum pura-pura hae ikhwan dadi Imam Malik bin Anas iku dulu ya ngadiri janazah nilai wong sing loro paring kancane akan hak-hake kancane. Setelah ngono fataro kamang kau ninggalan sama Malik zalika ing ya syadul janais ya udul marudha saat itu sih terus ditinggal no satu persatu kebiasaan Imam Malik naksani janazah nilai iwang sing lorot dan seterusnya fataro kamang kau ninggalan sama Malik zalika ing ya syadul janais ya udul marudha ila akhirihi wahidan wahidan kali siji kali siji kata taroka sing kau ninggalan sama Malik sing kau ninggalan sama Malik ha ing ya syadul janais wa ya udul marudha ila akhirihi kulahas kabani ya syadul janais wa ya udul marudha ila akhirihi wakalan ono sobe Malik ya kuludau sobe Malik la yatahiyya'u lil mar'i ayyuh firo kula utin lahu la yatahiyya'u raka cawis nol mar'i keti wong suci apa ayyuh firo pintawai kabar sobe mar'i kula utin iskabene udur lahu keti mar'i jadi ora iso wong iku memberi kabar marang semua udure ora iso memberi kabar tentang semua udure dia. Wakilah diucapkan oleh Umar marang Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Lau tafarrota lana. Faqala zabal faragh, fala faragh ila indallah. Lau tafarrota. Mbok yo. Eh
merdi-merdi kober siro lana krono kita. Jadi mbok yo sampean merdi-merdi kober menyempatkan diri untuk metuki kita. Fakola mongko dawu sapa Umar. Zaba ilang al-faragu apa kober wis ora duwe kesempatan kan duwe kober. Wis ora duwe kesempatan. Fala faragu mongko ora ana kober utawa ora ana kesempatan iku maujud illa indallah kejaba indalan sening Allah taala. Nanti aku nanti kober, nanti kesempatan kejauh indahnya sini Allah. Nanti aku rak kober, ganti kesempatan untuk metui kamu. Pakola ada sebal fudel, ke fudel ini sini sini laci itu itu nama insun irojuli. Marang wong lanang indi indahnya sini insun, nemu yadan ing nikmat. Ida lakiani alai salimah. Ida lakiani akan tetemu sebal rojul insun alai salimah yang tak ora uluk salam sebal rojul aling asa insun. Wa idaman itu nalikane loro insun ala yaudu intoran ili isawa rojul ni insun etike futri dawo. Aku sangat berhutang budi marang rojul nalikane dia temu saya ora uluk salam, nalikane saya loro dia gak nilii saya. Aku saya sangat berhutang budi, jadi maksudnya ya seneng etike futri seneng, jadi merasa mendapatkan nikmat dari seseorang. Nek seseorang iku ketemu saya tidak gelem uluk salam, nalikane saya sakit tidak gelem nilii saya, iku saya seneng, saya merasa utang budi marang dia cara ke ibu dari dadi seneng uzlah to ke uzlah ibu dari seneng uzlah. Wa qala da sawab Abu Sulaiman ke Abu Sulaiman Ad-Daroni bena main di waktu Ar-Rabi utawi Imam Rabi bin Husaimin jalisun iku lungguh ala babi taring ase lawange omae Rabi. Itu macaan jahat kau ing Robi hajarun opo watu. Coba tengok-tengok neng ngarepe oma, neng ngarepe lawange oma ki Robi ini dadaan ono watu melayang. Ngenai batu, jadi ono corone tembakan tak dikenal siapa yang nembak. Deh. Itu macaan jahat kau ing Robi hajarun opo watu. Fasok kamang konatap opo hajarun. Natap jabah tau ing batu iki Robi. Watu melayang ngenai batu. Fasaja mengko natoni apa hajarun. Fasaja mengko natoni apa hajarun ing Robi. Fajala mengko tandang sapa Robi yang saku iku ngusap sapa Robi ada ing getih saya metu getih diusapi getih. Fajala mengko tandang sapa Robi yang saku ngusap sapa Robi ada ing getih wae kulan dawuh sapa Robi. Laqad uita ya Robi yakti teman-teman diparingi mau ida sira ya Robi Robi. Bi Robi kowe oleh mau ida ya. Laka tu itayat teman-teman diparing mau itu siro ya Robi Robi. Fakoma mengko ngatek sabo Robi, wata kalau majing sabo Robi, daroi ngomai Robi. Fama jelasa mengkora lunggu sabo Robi pada dalika intan sabat ini mau. Jaahu hajarun. Fasokka. Ala babi darihi ora lunggu ingal se lawange omai Robi. Nanti tengok-tengok dengar poma, terus onok watu melayang ngenai batuk metu getae terus wah iki peringatan iki. Terus akhirnya jumeneng terus masuk rumah ora kerso pinaran ning gone ngarepe lawang dadi ning ngarep omah ora kerso sampai kapundhut iki uzlah tenan ya uzlah fa majala sama ora pinaran sapa rawi badalike dalam sabatane jauh hajarun fasoka ala babi dari ora kerso pinaran ngase lawange omae Robi kata ukhrijat singgo ditokno jenazah tu apa jenazah Robi sampai wafat. Kata urja sing ngerti tono jenazah tu apa jenazah Robi. Jadi ki uzlah ning jero omah terus ning ngarepe omah ora kersa. Wa kana lan ono sapa Sa'ad bin Abi Waqqas. Sapa saat sapa Imam Sa'ad bin Abi Waqqas Sa'idun Imam Sa'id bin Zaid. Lazima iku netepi sapa Sa'ad lan Sa'id. Netepi buyut omah ing pira-pira omah Sa'ad lan Sa'id bil akiki ing dalam kota Akik utawa ing dalam desa Akik pilake ing dalam desa Akik. Jadi saat Imam Sa'ad lan Sa'id ning omah wae ning desa Akik. Falam yakuna mengko ana sapa Sa'ad lan Sa'id iku ya atiani teko sapa Sa'ad lan Sa'id al Madinah ta ing kota Madinah li Jumatin krana salat Jumat. Dadi ora Jumatan Madinah. Ning gone omah wae ning desa Akik. Walagi rihalan ora krono liyane Jum'ah
kata mata singgo wafat sapa Sa'ad lan Said dilakiki inden disoaki. Inden disoaki. Wis wis ado iki. Akik karo Medina iki ado. Jadi yo ora wajib jumatan. Ora wajib jumatan. Wa qala dawu sapa Yusuf bin Asbad sami dengan insun Sufyani kaya sun atsari yaqulu qala dawu Sufyan wallahi demi Allah. Alladzi kang la ilaha illahu kang ora pangeran maju kejaba Allah. Dawe piye Sufyan demi Allah sing ora ana pangeran kejaba Allah. Laqad khalat ini teman-teman. Halal al uzlah tu apa uzlah? Uzlah telah halal. Boleh orang makan uzlah zaman ki Sufyan saiki tambah halal jar. Wa qala dawu sapa Yusuf bin Abdullah akilah nyidik no siro mimarifati nasi saing kenal marang manuso kue sidik wae kenalan karo manuso mergobie faina kamu kau suni siro akilah nyidik no siro mimarifati nasi saing kenal karo manuso faina kamu suni siro tadi kurang ngawri siro ma yakunu ma ing perkoro yakunu kang bakal tinem apa ma yawal kiamat dalam tinu kiamat soalnya kurang ngerti apa yang akan terjadi di hari kiamat fain takun fadihatan. Fa'in takun fadihatun karena maya arifka kolilan. Fa'in takun mengkolamun tinemu fadihatun apa kawaleh-waleh kalau terjadi kawaleh-waleh yang ada pada dirimu nanti di hari kiamat. Karena mengkono man sobo wong yarifu kang kenal sobo man kain siro kolilan sisidi. Kalau kamu nanti ngalami kawaleh-waleh maka wong sing kenal kamu mau sidi. Nek kowe iki kenalane para manusia mau sidik. Wes wadah kalau mancing sahabat ulama, Ba'dul Umara setengah biro-biro ratu. Mancing ala khatim ngasih kaya khatim ala somfa kola mongko ngucap sahabatul Umara Allah Umara khatim. Ala kau pota kedui siro hajat yang teh hajat sampai hajat nopo kaya khatim. Kola dawu kaya khatim nam yo. Kola ngucap sahabatul Umara wama ute apa iku hiya hajat. Kola dawu kaya khatim ala taroni wala aroka. Yang orang ngawri siro ni insun wala arolan orang ngawri insun kain siro wala tak rifanyan orang kenal siro ni insun kacat kulo sampean ora waru kulo ora waru sampean sampean ora kenal kulo wis kaya usulah serangan wakala rojulun lan matru sebong lanang lisalin marang kesal uri itu ngarep na insun an ashabah into ngancani insun kain panjenengan wakala mengkodau sebong kesal ini ida mata nalikane mati sapa akaduna salah sini kita faman yashabu al akhir faman ngoti sapa yashabu ngancani sapa man al akhir ngene so nalikane salah sini kita mati siapa sing ngancani yang lainnya kala jawab sapa rajul Allah wa Allah sing ngancani iki Gusti Allah kala dawuh kesal nek ngono wis ngancani mae marang Allah sekarang kala dawuh kesal fal yashab moko becik ngancani Valias ka moko becik ngancani sapa wong hu ing Allah alane dalam kutu saiki yang ngono wong iki ngancani ning Allah saja ale nek wong mau mati ya dikancani Allah Valias ka moko becik ngancani sapa wong hu ing Allah alane dalam kutu saiki wakilah itu ucapan Fudel bareng ke Fudel ina alian stune Ali ibnaka rupane putra sampean iku yakulu dawuh sapa Ali Ali putra sampean iku ke Fudel yakulu dawuh sapa Ali lawati tu yakti seneng insun ane insun insun fi makanen iku ing dalam panggonan aro kang ngawuri insun ana sae manusa wala yarauni lan orang ngawuri sapa nasne insun dadi kiai Pak Ali putra sampean iku dawuh ngene aku seneng aku manggon ning kene panggonan sing aku ora weruh. Aku weruh manusa tapi manusa ora weruh aku. Fa baka mongko nangis sapa Fudel ke Fudel wa qala dawuh sapa Fudel ya wae Ali he sakene Ali. Ya wae Ali en he sakene. He welas he sakene Ali. Afala atammaha apa to mongko ora nyempurna sapa Ali ha ing kalimah. Apa dia tidak nyempurna kalimah mau? Mesti ini kuno terusane. Mesti ana terusane kalimat tadi afalata apa to mengko ora nyempurna sapa Ali ing kalimah. Kalau ngasih ucapan mau. Faqala mengko dawuh sapa Fudel, la arahum wala yaroni ngono terusane. La arahum ora ngawuri sapa
ingsun hum ing nas wala yaram lan orang ngawuri sapa nas ni ing ingsun mesti ngono terusan waqala da sapa alfa iku semuanya iki mudono utamane atau utamane uzlah waqala da sapa alfa dalike futal eden khalimane dawe min sakhafati akli rajul iku setengah saking tipise akale wong lanang iku setengah saking tipise akale wong lanang kasratu ma'rifi uta akeh pira-pira kenalane rajul waqala dawu sampe Ibnu Abbas radhiyallahu anhu afdhal majlis uta utama pira majlis iku majlisun majlis panggonan lungguh fi qori baitika ing dalem telenge utawa tengahe omasira dadi majlis sing paling afdhal adalah majlis yang ada di tengahe utawa telenge omahmu la taro orang ngawuri sira wala turan ora diki ngawuri sira kamu ora ngawuri wong liya ora ngawuri kamu la taro orang ngawuri sira wala turan ora diki ngawuri sira wis fa hadhihi mongko uta iki akawil kang ditutur iku akawil mailina iku pira-pira dawe pira-pira wong kang condong condong ilal uzlati marang uzla fa hadhihi mongko uta akawil kang ditutur iku akul ma ilang piro-piro dawe piro-piro sing condong condong ilal uzlati marang uzla Allah.